Sayang, ini kan ajeng wangsul toh. Mangke liwat warung ajeng mampirin apa mboten? Hah? Niki kan ajeng wangsul, ajeng mandek warung riyen apa mboten? Hah? Omong apa, Mas? Ndoro Putri, ini kan ajeng wangsul toh. Medal warung. Nah, niku ajeng mampir napa mboten? Hah? Piye, Mas? Suaramu kira jelas kok. Ajeng mampir napa mboten? Hah? Piye, Mas? Ajeng mampir warung nopo mboten, menawi mampir ajeng tumbas nopo sayangku. Oh. Ya. Terus ajeng tumbas nopo? Sak-sake. Hah? Iya. Sak-sake sama ngai. Mas, tuku rambut sik yo. Tak tukoki sego. Wis mangan durung? Ya wis kene lungguh sik. Lungguh kene. Kene. Apa? Motor. Stelo satu sudah ABS. Ya wis ayo. Syukur sik. Kok tak tukokke. Yuk.